Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa dzurriyyatihi. Masyaallah jamaah syaitan Fatihah. Alhamdulillah masyaallah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah jalla wa ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din. Khususan Sultan Aulia Syabul Qadir Jailani radhiyallahu anhu wa ila hadhihi masyayikhina wa saadatina wa ya'imin wa amwali wa al-adil wa al-iman wa ila hadhihi wa ila kitab lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan ila baina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, mari baik dulu ya. Kabeh wong duwe kepentingan, kabeh wong duwe kesibukan, tapi ojo sampai duwe niatan ninggal ati iku sing penting. Kula repot Gusti, kula sakit, lumrah menungso. Duwe kesibukan lumrah, tapi ojo sampai ninggal ati. Terutama kuwabeh nganggo dunya terutama nggih. Golek ana kuwabeh sampai nutut nggone. Sekolah ya sampai nutup nggone, ngaji ya tutup sampai tutup nggone. Kuwabeh. Aja lali tujuan. Tujuan kita apa sih? Tujuan wong urip kok. Umat surganya Allah boleh. Ya aneh ya niku. Koyo ujung-ujungnya tujuan kita itu mah. Ya, iya sih. Oh, tujuan wong urip ya cek mati. Nah, sampeyan urip terus. Wah, kok sampeyan mati sampeyan urip dhewe. Wah, tujuane wong urip iku mati. Nah, nek sampeyan tujuane mati, kudu weruh sangune mati, kudu weruh bondone mati. Itu diantaranya adalah perilaku kita taat nanggone Gusti Allah, termasuk ridhani Allah. Ridhani Allah didekek nanggone perkara-perkara sing diperintah oleh Allah. Baik itu perkara wajib ataupun sunnah atau perkara-perkara yang dianjurkan. Waliane bendune Allah utawa muring-muringe pangeran iku didekek nanggone apa? Perkara sing dilarang ambek Gusti Allah. Makane nek kepengin oleh ridhone Allah, ya kudu akeh oleh oleh nglakoni perkara-perkara apik, perkara-perkara sing diridhoi. Lah nek gak kepengin oleh ridhone Allah, ya tinggalen perkara-perkara sing iso utawa sing dilarang ambek Gusti Allah. Iku tok nggih. Iku tok maksudnya kata-katae, tapi nek diaplikasikan ya akeh glanti-glantine. Kon nggih repot gak apa-apa nggih menungso, tapi aja repot ndawino repot iki. Nek ora ngadep pangeran ya apa? Saya cici. Tau repot aku. Tawar wis sampeyan. Ya cocok nggih. Ana wayahe. Sing penting komitmen. Komitmen iku duwe rasa
aku terus bakal ngaji selagi gak repot, selagi kalau baru itu gak repot sampean, kalau sampean diganjar terus dicatat ngaji, padahal apa jenenge rewang padahal, atau padahal lamaran padahal kan ya wis wayahe. Tapi dicatat ngaji ya, karena apa? Karena komitmen niku man. Muga iso kenal-kenal. Tapi ya belajar ya, wong urip ku belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana wa bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Faslun yajibu wajib. Yajibu wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Apa hifdzu islamihi, ngreksa utawa njaga islami muslim. Apa hifdzu islamihi, ngreksa utawa njaga islami muslim. Wa saunuhu, lan tegese ngreksa utawa njaga sapa wa saunuhu lan njaga islamihi. Wa saunuhu lan njaga islamihi amma saking perkara. Amma saking perkara yufsiduhu kang rusak apa ma ing islamihi. Yufsiduhu kang rusak apa ma ing islamihi. Bayu betiluhu lan batalno apa ma ing islamihi. Bayu betiluhu lan batalno apa ma ing islamihi. Waya qata'uhu lan medhot apa ma ing islamihi. Wa huwa utawi ma iku aridatu murtad. Wa huwa utawi ma iku aridatu murtad. Wal yadu lan nyuwun reksa. Wal yadu lan nyuwun reksa billahi kelawan Allah taala utawa taala halimah luhur sapa Allah. Iki kewajibane kewajiban kita setiap orang-orang Islam ya nek nang kene tulisane muslimin, kalau muslimatun. Atau muslim apa muslimin. Muslimatin ya. Kalau muslimatin kalau tak marbutoe berarti iki gak bola tangan. Iling-ilingan. Mukhatab apa mukhatab? Mukhatab itu apa? Sing diajak bicara, sing pembicara jenenge loh, astagfirullahaladzim. Loh, mutakalim. Mutakalim ono mutakalim wahda, ono ma'al ghair atau al muadzin. Sing ngomong jenenge mutakalim, wong sing ngomong. Sing diajak ngomong berarti mukhatab. Ono maneh situ engkas sing dirasani. Apa sing dirasani? Sampeyan ngomong ya. Oh. Mari ngono iki arek iko lho. Lah, iki sing dirasani. Jenenge apa? Apa, Mang? Oh, aja disupirno rek. Mukhatab iku sing dicak omong. Kanjeng Nabi qala sallallahu alaihi wasallam. Apa jenenge Kanjeng Nabi sing dawuh utawa kala Allah taala nanggone Al-Qur'an. Iku padha karo sampeyan dijak omong. Sapa sing dijak omong ya sampeyan. Ya. Apapun nanggone Al-Qur'an iku aja ndelok wong dhisik, ndelok awake dhewe sing dijak ngomong iku sampeyan. Apalah tak kelu ngopo kok kan gak duwe akal. Iku berarti ngejak ngomong ngene sampeyan dhewe. Iku jenenge mukhatab. Lah kaya nang kene iki musannaf gawe apa jenenge sing dijak omong adalah kulli muslimin, ala kulli muslimin. Kanggo wong Islam lanang. Tapi nek mukhatab lanang iku ya kanggo wong wedok. Nek sing dijak omong lanang iku juga kanggo perempuan. Tapi nek sing dijak omong perempuan gak kanggo wong lanang. Contoh, mehet, lanang wedok, lanang atik head, ngelahirno, lanang atik ngelahirno. Ada mukhatab
yang itu khusus hanya perempuan, tidak pakai laki-laki. Tapi koyok pola utlubul ilma, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi iku lah. Rujukannya utawa mukhatabe kanggo wong lanang. Iku juga berlaku kanggo wong wedok. Ngono lho. Jadi kenapa di dalam Al-Qur'an dan hadis itu rata-rata mukhatabnya adalah laki-laki, karena itu juga nanti untuk perempuan. Termasuk di sini. Iki gawe apa jenenge? Lafate gawe wong lanang, tapi iki juga berlaku kanggo wong wedok. Sapa wae wong sing Islam, nggih. Islam berarti wong sing nek awale durung tau Islam berarti wong sing citas ngucapno syahadat utawa mualaf. Nek sing kecil bayi wis Islam iku duwe kewajiban diantarane hifdzul islami atau hifdzul islami, jaga islami man. Wasaunuhu dan juga menjaga, memelihara amma yusiduhu wa yubtiluhu wa yaqtamuhu wa huwa ar-riddatu. Dari semua perkara yang bisa merusak agamanya, dari perkara yang bisa membatalkan agamanya, dan juga bisa memutus agamanya. Apa sih perkara itu? Yaitu dinamakan murtad. Iku sing iso merusak agama. Jadi wong-wong akeh zaman saiki dari dulu nggih mulai kitab iki dikarang iku wis akeh wong murtad tanpa disengaja. Kanggo niatan murtad, tapi omongane wis murtad, pikirane wis murtad, keyakinane wis murtad. Murtad itu apa? Mensekutukan Allah. Contoh dagangan kurek. Ngandalna sapa? Ngandalna iki. Tanpa ada menyebut nama Allah sama sekali. Oh, bapakku TNI. Oh, aku duwe kenalan rektor, aku duwe. Nah, itu diantaranya meyakini sesuatu yang itu termasuk bisa memurtadkan dirinya, mengeluarkan dirinya dari agama Islam. Sing paling akeh di antara semuanya itu ucapan sing gak disengaja tapi itu bisa merusak agamanya sendiri. Karena apa? Karena kita semua berlaku atau melakukan sesuatu di dunia ini kebanyakan karena lisan. Karena lisan. Tamen gelut ambek arek. Utawa gak seneng ambek arek biasa ya kok lambe kok lisan. Ngomong gak bener akhirnya tadi utawa ngomongi karepe guyon sing nampa gak guyon serius, Mbak sampeyan lu tambah lemu karepe dijokno ya sing ngomong, tapi sing nrimo aku wis biyen 5 tahun setengah ya Pak. Nah, itu juga bisa menjadikan perkara karena gara-gara apa? Lisan. Makanya lisan niku iso dadi senjata kanggo wong gak tau nglakoni apik dadi nglakoni apik. Tapi yo iso dadi senjata wong sing asale gak lapo-lapo dadi nglakoni elek. Iku lisan. Kalau sampean semangati gurune, ayo ngaji. Engko ngaji cek pinter, engko ngaji ngene, engko sekolah ngene ditutur. Soalnya dari profesor. Gajimu gak hanya UMR, UMR. Nah, jadi semangat. Aku tak sekolah, aku tak les, aku tak les sampai tinggal ngaji, Loh, aku gak nyindir nyolok ya. Ya, seperti itu. Karena apa? Iku barokah omongan. Makanya omongan itu kudu sama teman-teman. Lah omongan sing metu itu kok kene. Diproses kok kene. Ono sing gak kok kene ono. Apa lata. Wis biasaan jaran. Kodok ngorek.
Nah, itu sing gak diproses kok ini langsung metu. Tapi rata-rata semua dari setiap hari yang kita katakan itu diproses kok ini. Ini kunci. Oke, kok pikiran. Nah, makanya ilmu itu baiki. Semakin sampai tambah ilmu ini, pikirannya semakin berubah. Contoh, sampai biar cilik, kalah. Sampai tahu susah, gelut tambah kancane utawa goreng-goreng ibu susah paling nangis. Mari ya mari. Utawa kan itu kok no pentol, pentol hilang ya mari ya mari. Iku pikirannya gaduh. Gak duwe ruwet-ruwet, aku gak sok bayar, aku ngene, gak duwe pikiran sama sekali. Tapi ketika tambah lama kamu tambah punya ilmu, tambah punya pengetahuan, masalahmu jadi wakeh, macem-macem. Kalau tambah terus, tambah itu, loh itu justru api tambah api. Karena seseorang itu tambah suwe, tambah umur, masalah itu tetap wakeh. Kok sampean tambah umur masalah kok titik? Ya itu dipertanyakan. Iso uga umure tok tuwek pikiran cilik. Maka berbahagialah ketika kamu punya banyak masalah. Bahagia. Punya banyak masalah berbahagia tak mboten? Ya bener. Oh, itu jenenge wong urip temenan bener iku, bari jek mikir. Kabeh wong ya gak seneng masalah, tapi ketika punya masalah dan banyak masalah, itu justru yang membentuk dirimu hari ini. Awakmu saiki cerdas, awakmu saiki bijaksana, awakmu saiki jadi orang terampil itu karena dibentuk oleh permasalahan-permasalahan itu. Makanya pangeran yo ngono, aku nek wis seneng wong, gak mungkin kemudian wong itu gak dikai masalah. Sampai tambah sholat, tambah kadang masalah itu ya belum karuan. Tambah kadang-kadang masalah itu lebih gede timbangannya si wong sing gak sholat. Wong itu gak tahu sholat, wong itu jadi wong Islam tapi besok tambah sholat tambah sholat. Kalau sing sholat terus, kalau kata gak tahu gue. Nah itu berarti ngajinya cek orang, ngajinya cek, makanya kenakan. Dari sini akhirnya metu namanya apa lesan itu kan singkat sengaja bahkan iso ndadekno wong iku menjadi murtad keluar dari agamanya. Makanya wal iyadu billah awak dhewe njaluk tulung nggone Gusti Allah. Maka tidak ada semua apapun di dunia ini tidak dengan kehendak Allah. Kabeh itu pasti semua itu bisa billah. Tapi gak oleh sampai serta merta kemudian gak lapo-lapo ngomong gak tahu dolek penggawean, gak tahu dolek ilmu, atau nang sekolah yo males, mari ngono nang omah yo gak tahu belajar, kemudian bodoh jarene ini kita diri pangeran. Iku cara jalan pikir musim keliru. Itu pangeran ini pilih. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak tekan surolan teman-teman akeh ini. Bapak tekan surolan teman-teman akeh di hadas zaman ing dalam iki zaman mongso. Apa atasyahulu kegampang apa tasyahulu gampang fil kalami ing dalam guneman utawa ngomong fil kalami ing dalam guneman utawa ngomong hatta annahu sehingga sak temene kelakuan ngomong kumang iku yakhruju metu utawa ngetokno mimba'dihim saking setengahe ahlu zaman mimba'dihi saking setengahe ahli zaman apa alfadun pira-pira lafaz tukhrijuhum kang ngetokno apa alfad
tukhrijum kang ngetokno apa alfat ing wong-wong hadza zaman ahlu hadza zaman juga nek tukhrijum kang ngetokno apa alfat ing ahlu hadza zaman anil islami saking Islam anil islami saking Islam wala yarawna lan ora ngeyakino sapa utawa ora yakin sapa ahlu hadas zaman wala yarawna lan ora yakin sapa ahlu hadas zaman zalika ing mengkono-mengkono alfat iku damban dosa fadlan apa maneh angkau nihi saking onone dalik iku kufron kafir angkau nihi saking onone dalik iku kufron kafir. Jadi dan akan kasiro fi hadzal zaman dan sungguh-sungguh banyak sekali pada zaman ini ya, ketika kitab ini dikarang itu orang-orang pada waktu ini itu memudahkan atau kegampang nanggone omongan-omongan atau ucapan-ucapan yang sesungguhnya perilaku tersebut bisa atau mengeluarkan dia dari Islam dengan lafaz-lafaz yang mengeluarkan dirinya dari agama Islam dan dia tidak meyakini itu semua adalah perbuatan dosa, apalagi dari adanya hal tersebut bisa membuatnya dihukumi kafir. Maka yang paling akeh dari yang kita perbuat itu adalah ucapan-ucapan kita yang bisa membuat diri kita sehingga membuat kafir. Makanya wong dadi Islam itu disabab syahadat sing dilafadzno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wong metu yo gara-gara kadang-kadang teko ucapane dhewe sing kadhoko nang gone ucapane. Iku kudu diatur. Teko ndi? Teko sumbere mang cara berpikir yang keliru sehingga mengucapkannya juga keliru. Bismillahirrahmanirrahim. Waridatu lan utawi murtad iku salah satu akasamin telu pira-pira tumtuman utawa pembagian. Rupane iktikodatun pira-pira iktikat utawa keyakinan hati. Wa af'alun lan pira-pira penggawe, wa aqwalun lan pira-pira omongan. Nah, sing murtad dibagi telu, siji nang gone keyakinan, nomor loro nang gone perbuatan, nomor telu nang gone ucapan. Nah, semuanya ini ada pembagian-pembagian tersendiri. Saya contohkan, ini kalau pembahasannya nanti dibahas, tiga-tiganya dibahas di kitab ini. Rinciannya nek apa jenis rotok dawa insyaallah bab maneh besok pertemuan yang akan datang, tapi tak cuplik titik-titik ya. Di antaranya kita bisa dikatakan murtad atau keluar dari agama, yakin bahwa sing apa jenis marekno adalah panganan, yakin sing marasno adalah obat, yakin sing minterno adalah sinau kita. Itu semuanya bisa menjadi sebab dari kemurtatan. Karena apa? Tidak ada di situ nyisip nonang Allah. Secara omongan boleh. Tapi kalau kalian sampai yakin bahwa semua sabab
yang bisa menjadikan wareg iku makanan, sing iso marasno iku obat atau dokter atau dukun. Kemudian yang bisa apapun yang terjadi di dunia ini adalah perilaku keseharian kita, maka itu semua bisa menjadi murtad. Okay. Makanya ono wong yang saya nek sirai ngeluh ditukokno mixagrip, sirai ngeluh ditukokno oskadon, ono sing mbek oskadon waras, mbek mixagrip gak waras, ono sing mbek mixagrip waras. Apa jenenge mbek oskadon waras. Utawa karo-karone gak ditukokno mixagrip oskadon yo gak waras, waras. Sing di waras malah digoreng dukun disembur dukun. Apa yang berarti sing perlu kita tarik? Berarti yang kita tarik itu di obat itu terserah pangeran sing deke. Jadi biyen tahu Nabi Musa itu untune loro. Nabi Musa itu roh Nabi Musa. Modele kaya roh. Nek roh ceritane ya Nabi Musa. Tapi Nabi Musa itu untune loro. Suatu saat saking gak betah ngomong nang Gusti Allah. Ane kan Nabi Musa kan duwe jejuluk atau julukan kala munta. Sing iso langsung ngomong-ngomongan mbek pangeran tanpa perantara malaikat Jibril. Langsung njaluk ngomong nang pangeran. Gusti, untuk kula sok paket, mbok sampean napa jenenge warasaken. Ambek pangeran ditutui. Ngene lho, nek kono iku ana tanduran. Kono iku ana tanduran jubuken masaken kok ombe. Ya, nek kono ana tanduran jubuken masakan ombe. Akhirnya dilakoni temenan dengan Nabi Musa. Dijupuk tandurane, dimasak, diombe waras. Mari suatu saat untune loro maneh. Akhirnya langsung dolek tanduran sing padha dimasak, mari diombe. Tambah nang untune. Sing mang waras tambah cekot-cekote, dayang. Akhirnya protes nang pangeran. Gusti, terus jenengan niku mau jenenge obat untuk loro nika kok kula damel tambah saiki tambah nemen untuk kula loro. Samusa sing wingi ku aku sing ngongkon. Awakmu ndolek tanduran nika maru tak masak kok iku aku sing ngongkon. Sing marasno yo aku. Lah nek saiki kok awakmu gak njaluk tulung aku, moro jojo kae kono wingi wis waras. Akhire dadi tambah nemen. Oh, ngoten Gusti, ngapunten Gusti, sampeyan warasaken. Akhire ngono. Nah, itu yang kejadian yang bisa kita ambil pelajarannya di antaranya oleh sampai nang diae tombo, oleh nang diae golek rezeki, oleh nang diae melakukan apapun itu juga, tapi ojo sampai diyakini gara-gara semuanya adalah usahamu, tapi semuanya adalah hasil itu hasil dari Allah. Nek rusak, nek sampai gagal, kudu dibalekno nang awake dhewe. Karena apa? Allah tidak mungkin kemudian Allah itu ndelok sampean usahane sampai sapiro, nek sampean usahane akeh, pangeran pasti ngekeki. Nek sampean kepengin rezekine akeh, ya ndolekmu rezekine ya apa? Allah itu sampean ikhtiar kan dikon pangeran sih. Perintah ikhtiar, perintah berusaha itu di komand pangeran. Makanya nek sampean usahane akeh berarti manutmu mbek pangeran iku akeh. Lah sing janjeni sapa? Urip enak dunya, urip enak akhirat. Iku sing janjeni pangeran kabeh. Dudu kita sing berusaha. Tapi nek ketika ono kegagalan, iku salahno berarti usahamu kurang maksimal. Bisa ya cara berpikirnya. Nek sing biasa kan tak tuturno, tak contohno nek wong nanggone pabrik sampean melakukan kesalahan di pabrik, kemudian ditokno nek pabrik umpamane kok budalmu telat, atau nang sekolahan budalmu adune jam 7, budalmu jam 09.00. Akhirnya ditokno nek sekolahan, niku nakal ditokno. Sopo asline sing berhak netokno? Iku
sing berhak ngetokno sekolahan iso gak ngetokno awakmu, iso nerusno awakmu, iso ngetokno iku terserah sekolahan. Bahkan modal saksomu gak ditokno ke sekolahan ya terserah sekolahan. Ditokno ke sekolahan ya terserah sekolah. Tapi nek sampeyan ditakoni, "Lah kok kon gak sekolah? Lah kok ditokno ke sekolahan?" Masuk gara-gara sekolahan nih. Gak mungkin, tapi ngomongnya ya gara-gara aku telat budal sekolah. Lah iku cara berpikir. Makane apa jenenge khairihi wa syarrihi minallah. Elek apik iku teko Allah. Tapi nek ngomong nek elek teko awake dhewe, nek apik teko Allah. Biasa nek ya iki lho. Nek apik ya duwe pangeran. Nek elek teko awak kula di malah ngajak sepuluh. Ya, orang ana jenenge enten lupute enten kesalahan kula nyuwun ampun pangapunten. Akhirul kata ya iku wis iki tak iki. Ene mah. Ana takon. Kamu. Oh, iya, pintar. Amin ya rabbal alamin. Semoga paling manfaat barokah bidini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.